Sama gak cinta tau mbak aku wisan. Sama bosen tau mbak aku tau wisan. Jujur loh. Lah terus ki apa hubungannya to, Dik? Pamitan kerja karo ora cinta. Biasanya sama ngene Dek, ayo tuku mie ayam. Kok iki takjak ndak ngenteni takjak ayo. Lali. Lali. Sama ngerti kuwi senenganku mie ayam sama lali. Wong lali ki wajar to, Dik. Wong lali ki yo gaweane menungso. Sama gak cinta mbak aku, sama gak cinta tau mbak aku. Tuwek cinta-cintaan, mikir gas entek, beras entek, susu entek. Budrek. Terus nak ayah modar terus mama jadi rondo gimana? Jadi rondo mbok yo ben. Nah, mama gak mau jadi rondo ya. Malah menak to ora enak sing ribet-ribet iki kowe. Ya senajan uripe sampean ning urip putih gak ono gunane ya, nek ngentek-ngenteki, tapi aku mah cinta sak kresek karo sampean ya. Alah, gombalemu ki yo. Tenan. Ngono jare cinta, wong ngomong karo wong lanang ngene ra mbladok nguntal, nyekek. Wis to, aku ki pokoke I love you sak kebon tenan ya, tenan. Lah, mur Olympia I love you, Olympia I love you. Nyatane lho wong lanang ora mbok upen. Assalamualaikum. Love you sayangku cintaku. Muah. Salam. Oke, pengen sugih? Ngombe jamu tolak melarat sida sugih. Jamu apa? Tolak melarat sida sugih. Tolak melarat. Kuwi yen ramuane, Mas. Ramuane apa, Cek? Wonten nomor setunggal menika ditulis nggih, Bu. Ramuane nomor setunggal cem-ceman godhong irit. Nggih, Cem-ceman godhong irit. Nomor kalih cem-ceman kayu medhit. Cem-ceman kayu medhit. Nomor 3 sak cuwil kembang cetil. Sak cuwil kembang. Nomor sekawan sing paling genah niku gagange gagang delap. Iki ramuan oh, Tulis kembang cetil. Jamu biasanya nek ngombe jamu ki ana efek sampinge. Lho ki jamumu ya ana efek sampinge. ya enek no. Apa? Digething tangga. Mangan ini ngombene wetan jae pilih rasane lali Apa iya? Apa ki? opo melok-melok wae Iki apa ki? rahasia melok wae memang sampean roda Iki kira tak bentuk-bentuk sing aneh nek ngene iki biasane ngene iki. aneh piye Sing tidak bisa dilupakan ki mesti pernah ya bentuk-bentukan sing nyeleneh ngono kep. ngawur ae Gak suka aku ngene iki ya, gak suka aku nek mbok gawe-gawe tekan kene. lah aku suka Cuacanya wadem, enaknya nyapo ayo. Adem-adem ya enake ijlik nih. Ayo nyapo enaknya. Ijlik Bakso, enaknya bakso. enak apa? Ya enak ijlik kuwi. Pikirannya rasa kotor ae. Lah piye tara yo cocok karo hawane lho. Rasa kotor ae pikirannya, enaknya bakso. Ora yo padha ae. Padumu kowe mancing-mancing lho. Wong kok pikiran kotor ae. Bakso, ayo bakso yo, bakso. Taktir ya. Wegah nek ijlik gelem aku. Lah piye? Pemaksaan atau niku napa? Aku tekok lho. Ah wis mboten saksi kan udah kesuwen. Wah, gajul tenan lho kowe. Gajul genti. Oh, saiki iso gajul ya? Saged mawon. Oh kowe iki nak gajul kowe iki gegedan sikil kok tin. Oh malah gajul pupumu dhewe kok. Ya ora. Balik mendat. Pok. Pak gundulmu kuwi. Papok. Kowe ora ngerti. Piye to, Yu? Aku lak ndek kanca jenenge Patmi. Patmi ya ya. Sedina utuh ning nggonku nangis-nangis. Lah enak masalah apa? Enak masalah apa? Cerita karo aku. Yu gandhen walah mbok yo pange-pangono aku to Yu. Lah ning ngopo bojoku ki akhir-akhir iki ora tau mangan ning omah. Lah ngopo? Aku turu ora tau dikeloni. Jarene iki kandha-kandha tangga teparu jare bojoku ndek demenan. Selingkuh. Oh, lah, Sing terus piye? lanang kuwi selingkuh. Ha-ha. Aku dijak goleki. Lah terus piye? Piye wong sing selingkuh karo bojone wae aku? Ah, piye kuwi? Sing ku arep goleki apa nyari? Rumah samu. Rasane mangkene ngendi? Lho wong lanang angkat-angkat sembarang rasa. Beras. Watu. Terus lho sembarang. Kayu. Ning ngendi-ngendi Mas?
jenenge wong kuwi panggah rasa wong wedok. Lho, kok iso lho? Wong wedok kuwi nggawa gunung loro ra tau sambat. Wong lanang nggawa ndok loro titipne manuk. Dek, Nek aku ngiwangi kowe Dik, nek aku. Aku njaluk tulung iki. Mulane martabate wong lanang iki, Dek. Harga diri Dik masalah. Apa-apa jaremu rasa ndi? Wong wedok Kok iso? nggawa gunung loro nyanti-nyanti ra tau sambat. Wong lanang, nggawa ndok loro titipne manuk. Alah, tetep rasa wong lanang. Kok iso? Ah, dibleki gunung loro kuwatoke. Iya, malah kau weri ya. Ayo tuh bisa naik. Ojo to Dik, aku wedi lho. Masa kuatir. Aku wedi nek ketagihan. Wis to jalan penak. Iya ngerti aku nek penak, tapi besok ae to nek dhewe sah. Halah, pada nunggu sah barang. Ya nek sah kan sahdu to Dik. Podo ae lho. Wis to, besok nek wis sah awakmu njaluk sedina 9.000 lho pangkat tak turuti. Hele, sing los ae lho. Kowe pengen tak sayang apa tak kasari? Yo disayang to, aku mau mbok kasari. Kok malah kelingian? Pengen gawe hati apa emosi? Aja muni ngono to. Aku wedi nek mbok tinggal. Ayo toh. Aku janji ora bakal ninggani kowe. Ya wis ayo, tapi engko oleh nyuwun neh ya. Lah nini karo nunuke ayu ndi? Jane ayu nini. He, tapi nek calanang dolan sing digolek ora ninike, Mbak. Apane? Nunuke. Padahal ayu nini. Tapi wong lanang-lanang nek dolan sing digolek ora ninike, Mas. Apane? Nunuke. Nunuke sapa? Nunuke bojoku to. Bedane ilat dhuwur karo ilat ngisor ki neng ndi? Apa ya padha? Ditekoni kok malah kayak jangkrik upo ngono, cak-cek. Gak ya. Janjane iki muridé robot gedek ta. Ya ora, lah wong kok mosok gurune kok robot iki. Kok enek ae demu takon lho. Tara yo ora roh, ya sak lumrahe nek tekok. Wingi takok rambut dhuwur karo rambut ngisor. Lah wong tekoke salahe neng ndi? Dino iki sore iki lho nek sing takok, ya, detik iki. Ilat dhuwur karo ilat ngisor. Janjane kok pakar men itilogi iki, ha? Lah yo kuwi lho, bedane nggo ndi? Beda jelas beda. Ya. Nek ilat dhuwur rasane keri, nek ilat ngisor rasane nyedot. Pas. Urung puas. Lah rung roh rasane kok. Anja. Makno apa bener bahasa Cinane beras sing apik uwas sing sae? Wes sing sae. Iya, Mak. Wes sing sae. Iya bener ora? Wes sing sae. Beras sing apik. Iya beras sing apik. Wes sing beras wes. Heeh. Apik sing sae. Iya. Apik. Wes ingkang sae. Apa dah to? Dino minggu sing tak tunggu. Terus? Kowe ngajak Terus? jajan sate asu. Kowe ngajak mlaku. Repe piye repe? Mangkeloni aku. Mangkel aku. Lah ya saking ora dikeloni aku mangkel. Oh, ngono. Ya. Ya, Mbak, jajan sate asu terus kelon ngono ya yo. Iki acara apa to, Cah? Iya Pak, kamu ku sesuk penake dimasakno mie ayam apa bakso? Mie ayam wae, Bu. Ojo mie ayam Pak, bakso wae. Soale nang ulang tahun Mbak Supindi ini wis digekno mie ayam. Ya sakarepmu, Bu. Lah carane penake awan apa sore Pak? Apik awan wae, Bu. Ojo awan Pak, sore wae. Nek awan wong jek kerja. Kok takok barang. Lah aku wis mak tukono kado apa Pak? Batinku yo tak tukokno bareng blonjongko, Bu. Kowe njaluk apa? Soalnya aku lali ya nek sesuk kowe ulang tahun. Lali. Ulang tahun bojone iki lali. Janjane sampean seneng tenan bojo aku apa ora re, Pak? Nek senenge pakai bojo, Bu. Alah, gedabrus. Tak delok saka KTP-mu ku lho, wis meragukan. Lah KTP ku kene ya. Alah gur tekoke lho. Apa salahe?
Gayamu takok dalan bayi padang apa peteng kok. Lah penasaran kok. Mangkane sentolepmu pasang moto. Piye lah masang? Pasangan ya? Men gak bingung ae. Lah yo. Rekake takon. Tara yo ora roh lho, tekok yo lumrah. Oh, bengi peteng dedet ora masang lampu ae grayang-grayang masuk kok. Kuwi kan mergo kerja sama, makane iso masuk. Gayamu sok lugu lu. Tara yo lugu. Sok polos. Lah yo. Anakmu ki 6. Ya jenenge sapa? PI. Nek lu gak nyelok nomor 1. Ya GPI to, Reng. Oh, GPI. Iya ben ora Mary. Nek nyelok anak nomor 2. ROPI. ROPI ya sing sregep adan kae ya. Ning kleru komat. Nek anak sing nomor 3 LUPI. LUPI. Tak celuk LUPI langsung Oh jelas. iya. LUPI sing gedek-gedek ngono ketok ngecelok. Nomor 4. 4PI, Reng. Oh 4PI. Iya. Ah, nyelok anak nomor 5. Ya genah nomor 5 ya mau PI goblok men ya. GPI, RUPI, LUPI, 4PI, MOPI. Lah nek sing anak nomor 6. Bu. Sing Malah sampean kenal no karo anak yang ganden no. Lah kok agite kok mbok lak kene wis jawab 6 PI iki lho lah. Malah kenal no buke iki no. Jenengan wis rawung suwe to karo mbok ganden iki. Oh, lah kanca. Omong kanca. Ayu jane. Tapi sayange wis ora nyokot. Piye? Ora nyokot. Arep jajal apa piye? Ora usah nantang. Jajal ya. Nek enggak nyakot. Lah mbok iya to. Ndak kud jajal dikira moh ya. Tak tompain yang dhuwur. Terserah arep kok samping arep kok ngisor. Tak nggo jalan-jalanan. Nek enggak budel manukmu. Gayane arep digawe jaran-jaranan. Paling jarane urung negar wis lempoh. Mbak, gelem ora sampean rapi karo bapakku, Mbak? Kok kamu pinter? Iya dong. Kamu milih ibu sama Ayu toh? Heeh. Terus jangan nek kamu pas gak iso turu toh. Tah, aku gak iso turu nek gak dikeloni ambek mama. Lah ya kuwi maksudku, Mbak. Yo ngomong pinter ngono nyampuk ra enggak suka aku. Kugekno jangan kunci sambel bobor, ngerti asal bobor? Karo aku sambel bobor iku lho apa wingi wis tak pecekno yuyu. Lah iya yuyu bobor sambel bobor yuyu. Lah iya lah wis e, pancene sampean ki tambah tuwek tambah angel kok, Pak. Gak ngono carane sing darane sambel yuyu diceprot gak ngono carane. Ah ya apa nang gak iso kok. Yuyu teko sawah. Aja yuyu teko jublang, keliru. Kok kono tak jijik aku iki. Teko jublang Kok ngawur ae. Ngapik yuyu teko sawah. Iku ceproten ngene cowek kono digawe sambel bobor arane iku ngerti ya. Ya meneh sih tak gaweno. Sampeyan iki model kok apa sing sampean jalu. Lah kon bingung sak ngono kon. Lah ya apa? Yuyu teko sawah urip, kon cekel cek kon tutupi kemarang. Kon nyambel ngene cowek, iya. Iya. Terus kon buka keger yuyu kon kayak sambel plek. Bareng aku mangan tak buka yuyune brangkang. Rasaku kareman sampean ki ngono, jarku sampean doyan. Boleh aku mangan sampe ketutno yuyu teko gerdu ngono. Pesen kopi susu. Kurang ajar sampean. Sampean sing genah kok. Ngomong kopi ndelok kopi, ngomong susu ndelok aku. Maksudnya apa? Ya apa sih sampean niku? Sampean pesen apa? Kopi susu. Dibalani maneh. Sampean ngomong kopi ndelok kopi. Ngomong susu ndelok aku. Maksudnya sampean ki apa? Ngono lho. Sampean maju. Nggih, nggih. Tiange niku sae. Oh nggih. Waduh, kula niki termasuk wong bebas kok. Nggih. Wah nyah-nyoh kula niki. Nggih, soalnya ningali tiyang kados sampean ngoten niku mboten saged. Waduh, 1001 wae kula niki nak. Nggih. Anu badhe wonten perlu sekedhik. Nyun sewu. Nami sampe sinten, Nak? Nami kula Lasiana, Pak. Oh, ngeten nggih ditakrit nek sampean. Kode dakret dos pundi sih? Lasiana. Oh, nggih nggih. Lah nek sampean mriki nggih dolah perkara niku. Aku wong sanes. Sampeyan niku semerap napa mboten sih? Lho melek ya, semerap. Lho krungu napa mboten? Oh, kepiro mboten dublek lho kok. Sana iki merembek nang iki. Ya opo rek rek. Aku udah jenenge Lasiana tak kliro-kliro ngono lho. Aduh, ya. Kenapa-napa mancane jenenge kok.
Lagi sampean niki Napa? perlu napa sih, Dik? Las. Anu kula ngriki niki badhe nyuntuk. Ah ya apa no gak iso kok. Yuyu teko sawah. Aja yuyu teko jublang, keliru. Kok kono tak jijik aku teko jublang iku. Kok ngawur ae. Ngapik yuyu teko sawah. Iku ceploten ngene cowek kono digawe sambel bobor arane iku. Ngono Ngerti ya? ta, ya menis tak gaweno. Kon Sampeyan iki model kok apa sing sampean jalu? Lah kon piye iso ngono kon? Lah ya apa? Yuyu teko sawah urip, kon cekel cek, kon tutupi kemarang. Kon nyambel kono cowek, iya. Iya no. Terus kon buka geger yuyu kon kayak sambel blek. Bareng aku mangan tak buka yuyune brangkang. Terus aku kareman sampean ki ngono, jarku sampean doyan. Oh ya aku mangan sampe ketut yuyune teko gerdu ngono. Ngawur ae kon niku. Oh, arek kok. Tambah tuwek modal-modal meneng-meneng kok njaluk anget-angetan ae. Lah ya apa? Wedane gak anget mo, segone gak anget mo. Masa sih aku ki sore yo masak terus ya, Pak? Lho ya mesti ngono sih. Tambah tua untu tambah goyang. Tambah tua untu tambah pokak. Mangan yo ngono bar empuk-empuk ngono lho, ngerti ya? Bos. Apa? Aman salat ya, Bos. Iya no. 5 waktu ngono ya. Salatku semedi ya. Nah nggih, salat nggih jenengan. Iya. Terus sampean umpamane ngene iki kula taklet mon enak-enakan mawon kula taklet teng jenengan nggih sepuntene lak wonten lepat kula nggih, Bos. Sampean terus salat umpamane ngongkon wong salat itu hukume pripun, Bos? Ngongkon wong salat kuwi hukume wajib. Lah, sapa sing ngomong tak tapukane lambe iki kok. Goblok percelit. Bener Pak Sun nih, ngongkon wong salat iki wajib entuk pahala. Wah, iki ya kocok pindho iki. Goblok pekok kowe iki ya. Yes, nek kuwi tak serane yuda ben dijelasne. Lho, sing diaturne Pak Sun ki bener ngongkon wong salat ki wajib. Hukume wajib. Oleh pahala. Sapa sing ngomong ngongkon wong salat ki dosa? Ya umpamane Pak Sun ki salat Allahu Akbar. Pak Sun tanggal sak menten niku pripun kula kongkon teng mriku? Dosa. Jarene tuh sing do masuk tangga. Ora sido. Ini kok dienteni kok gak bales-bales sih. Ya kon iki ditelepon ora diangkat-angkat. Budal ngenteni raimu tak iki. Ya raimu iku dinteni ket mau ora metu-metu. Apa aku sing budal OTW iki? Budal dhewe kono. Mak, bapake bakso beranak kae sapa to ya? Kebangetan piye, Mak? Arep badhek bakso beranak kok dadak tak bapake sapa. Lah pengen ngerti kok, Mak. Terus nek kon ngerti bapake sapa kuwi arep mbok datang PKH ngono ta piye, he? Arep tak ajak malam mingguan, Mak. Aku sok mati ambek omongan ngene iki jan gak suka tenan aku gedeng aku. Kok iso-isone kepikiran bakso beranak bapake sapa? Iki arep badhek bakso beranak kok sedadak tak bapake sapa Gusti. Dek, gawene kopi ndang. Saka saiki rasa nyedak-nyedak aku. Lah iki bojoku lho, kok ora oleh tak cedhaki karepmu piye? Gombalan regetku mbaono dhewe, ajang reget asaono dhewe, omah reget saponono beresono dhewe, nek ngliweto dhewe, jangano dhewe, mangsao dhewe. Lah gunane duwe bojo nggo apa kok apa-apa kon dhewe? Sik to, salahku lho apa? Ngono kuwi ya isih takon. Ora jane kowe iki nyapa? Dadi wong lanang iki ya kudune peka. Kowe iki nesu-nesu lho nyapa? Salahku apa? Salah dadak boncengan karo cah wedok. Dek kapan kowe roh aku goncengan? Untung aku lek tangi. Oh alah, kowe roh aku goncengan ngimpi to. Terus ngono kowe nyalahne aku. Ya mosok aku sing salah. Lah iya, lah wong kowe sing ngimpi lho, aku sing mbok uring-uring. Kok jaran. Adopsinen aku to. Aku iki apa-apa iso. Ya pinter ngarit. Gak jelas. Wong wis digenahne ngono mosok kurang jelas. Ngarit apa sik no? Ngarit jembut ta kon? Go apa jembut? Wong didol ya ora payu. Aku gak golek bocah sing pinter ngarit. Lah golekanmu sing piye? Golekku bocah sing pinter kukur-kukur selangkangan. Trimo kukur-kukure karo merem iso aku. Opone sing dikukur pas selangkangan. Ya mudak pinter. Gak ngurus ya. Anjir. Manur, kawin lari iku gawe jas apa gawe training yo? Woi, Mak. Kok malah ngelamun iku lho? Jelas nek lawan lari ku nganggo sikil lho, guys.
Temen pora. Ora enek nek kawin lari nganggo jas apa maneh training, sing penting nganggo sikil. Kowe nek ora duwe sikil ora iso lari. Yo numpak jaran yo. Kowe nek ora duwe sikil ora iso lari. Ya apa to iki jane iki sing dibahas kok kawin lari. Kok seneng meng to kawin karo lari-lari ngene iki pra ya kecer kabeh. Lah, apane sing cecer kabeh ku, Mak? Ngene lho, kawin ki mbok nang omah ngono lho, ning kamar penak. Nyapa to dadak lari-lari bareng turu-turu teratan. Dinget wong akeh, malu. Hih. Jere wong-wong malah seni ku, Mak. Diam. Dik, sebelum kita melangkah jauh, aku tak kondo ya. Aku ya anake wong gak duwe. Apa sampean tetep lanjut karo hubungane awake dhewe? Ora apa-apa Mas, sampean anake wong ra duwe. Sing penting sampean gede tanggung jawabe, gemati sifate lan apik akhlake. Yo nek masalah kuwi gak usah diragukan. Aku iso nyekip kabeh liyane, asal kowe ora lali aku sing ngancani prosese. Aku ora bakalan lali, Dik, sapa sing ngancani prosesku. Lan awakmu iso janji? Janji apa, Dik? Ora bakal kegodho wedokan liyane. Ora ana wong wedok liya sing tak tresnani kejaba awakmu. Piye? Cek tetep milih aku? Apa arep golek wedok liyane sing urung tentu ngerti karaktere? Sik ya tak golek maem sik. Nek wetengku luwe gak iso mikir. Mak, bapake bakso beranak kae sapa to ya? Oh, bangetan kok. Kebangetan piye, Mak? Arep badhek bakso beranak kok dadak takut bapake sapa. Lah pengen ngerti kok, Mak. Terus nek kon ngerti bapake sapa ki arep mbok jatah PKH ngono ta piye, he? Arep tak ajak malam mingguan, Mak. Aku saka meti ambek wong-wongan ngene iki jan gak suka tenan aku gedeng aku. Kok iso-isone kepikiran bakso beranak bapake sapa? Kowe ki arep badhek bakso beranak kok sedadak tak bapake sapa Gusti? Do senengku cepet mudar lo ya. Ocer yo ben to kok. Ya terus nak ayah mudar terus mama jadi rondo gimana? Mama gak mau jadi rondo ya. Yo golek meneh to, Mak, turut dalan yo akeh wong lanang. Ya senajan uripe sampean ning uripku ki gak ono gunane ya, mek ngentek-ngenteki, tapi aku cinta sak kresek karo sampean ya, tenan. Yo, Mak, nek ngono aku tak nyekek sik yo. Oh, makanya sampean ki nak nyekek ki rada akeh. Iya, Mak, iki lho nyekek wis akeh. Tenan yo, sayang tenan yo. Iya, wis to, aku ki pokoknya love you sak kebon tenan ya, tenan. Wah, gara-gara ngomong kebon aku dadi lali guru ngarit. Ya wis aku tak budal ngarit sik ya, Mang. Ya wis, hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Love you sayangku, cintaku. Mas, Apa, Dik? manuk kalian joki, mboten sah dikurungi terus. Iya karepnya. Dicolne ben bebas. Ucul tenan dikalah kucing. Ini gimana? Ngesakne ngono lho, ungkep manuk jenengan kurungi terus. Ambekane para ya sesek ngeten niku. Yung manuk ini agak muncul mau mulai. Aku ucul gimana nopo? Mari mangan gaji korban. Rasanya awak kudu ngamuk-ngamuk pikir. Kudu ngamuk-ngamuk apa meneh bojo niku guru entuk tengok-tengok. Pak! Apa? Wong lanang aja gundul. Lu nang jero omah kok entek jero sumpah ngono lho. Ki budak-budak megawe kono lho. Ora ngerti ngene iki recekan akeh sairang-irang ngene iki. Listrik kalau duaan abane melong-melong kaya maling kena pentung. Eges sambune mambu kok ning jero sendal. Brambang bawang lombok ngene iki kabeh padha mundak. Sing mudhun gerak karo suwal ngene iki. Wong lanang ya budak-budak megawe ngono kuwi lho. Damar gawe apa? Iso meneng wong lanang takon gawe apa? Kok lanang iki pun binatang ngono lho gawe kono lho. Nonton macan utawa dulang-dulang ula kobra ngono. Iso wong lanang lho takon gawe apa lho. Yo. Jawabmu ndi? Iki dadi koyo ngene iki gara-gara Dek nyapa lho biayaan karo awakmu lho. aku ya gara-gara manukmu kuwi nitili tempeku.
Kanggo ngejawabmu ndi dadi wong lanang? Aku ora ngerti apa-apa do Widodo. Kok ora ngerti apa-apa ya? Ro iki nak awakmu kaya ngene iki adek ro iki. Lah kok iso kon tanggung jawab? Lah sing nurutne jarekku ndek iki wangane sapa? Lah yo kowe. Kenapa kok sosis lho ndek iki jare? Lah yo sosismu kuwi lho. Aku ki ora ngerti. Roma, Apa? apakah kamu tidak ngaret? Roma ngarit. Ele biasanya ngaret no. Apakah kamu tidak tahu bahwa aritku tugel? Kri, Roma bisa ngarit. Manor sing ayu. Lagak sadar toh. Arep takon, pikiran mateng kuwi dikukus, direbus apa digoreng? Bangetan piye mak ngerti pora? Disangre, mari ngono terus diumbah, wopyok sangre maneh. Umbah maneh, wopyok sangre maneh. Aku ya ngantek-entek pikiranmu gitu ya. Walah ruwet banget jebule ya mak prosese. Ya. So-sone lho kok kepikiran bareng pikiran mateng digodhog, direbus, apa digoreng. Ki jane kehidupanmu ki penuh dengan tekanan batin. Tekanan ekonomi mak. So-sone lho gak suka aku ngene iki. Mbak, sampean ini wayu tapi bojone tuwek men to, Mbak. Tuweknya apa aku demen kok. Apa ya sik kuat iki? Enak. Tuwek lo enak. Enak apa disengko saithik nu paling apa ora ya menggeh-menggeh kuwi. Sebutkan satu kata dengan huruf kata awalnya Kak. Katak. Katak benar. Kapal. Kapal benar. Kontol. Wingi takok rambut dhuwur karo rambut ngisor. Lah wong tekoke salahe nang ndi? Dino iki sore iki lho nek sing takok. Ya, detik iki. Ilat dhuwur karo ilat ngisor. Janjane kok pakar men itilogi iki, ha? Lah ya kuwi lho, bedane nggo ndi? Beda jelas beda. Ya. Nek ilat dhuwur rasane keri, nek ilat ngisor rasane nyedot. Pas. Urung puas. Lah rung roh rasane kok. Anja. Ini parahnya. Mas, Apa, Dek? semomo kula dados bojone jenengan. Iya, Dek. Jenengan boten isin to. Yo ora to, Dek, mosok isin, Dek. Lah wong kula tukang ngarit. Ngaretne apa, Dek? Ngaritke sapi, ngaritke wedhus. Oh alah, yo ora isin ora aku, Dek. Nek boten isin, Sherlock tak parani. Iya, Dek, engko tak Sherlock, Dek, ya, Dek. Ya, iku wedhusku lho, aku malah ora sempet ngaritne. Engko sekalian anu gawane suket ya, Dek ya. Anja. Mbok dolan to, Pak? Kayak wong-wong kae. Dolan nang ndi? Nang pantai, nang kolam berenang. Alah, dolan ngono kae gunane apa, Jan? Yo ngilangi stres to, Pak. Yo ben to. Wong-wong kae sing dolan, wong-wong kae stres. Bapak lho ora stres. Pak, iya to, Pak. Aku dadi stres ngomong karo bapak ki. Yo ben, kowe kok ana sing dolan sing stres. Mbah lah ngomong karo wong stres. Kowe kuwi kok sing stres. Kenapa mayoritas ki wong lanang sempake elek-elek? Lah kowe iki nyapa ngurusi sempake wong lanang? Lah wong sempakmu dhewe lho urung karuan apik. Iki jet abas terus pokoknya. Kenapa? Lah iki kurang gawean mau piye? Kok ngematne sempake wong lanang? Bah elek bah ora mbok yo ben wong sing nganggo tuku kowe lho. Geger le. Tulung to nek berbayaran ki tulung tuku sempak ta. Lah sing penting apa sempake? Sing penting iso manggung wis to. Teruntuk bapak-bapak, mas-mas, pakde-pakde, om-om dan semua KB yang merasa lanang. Kowe iki ngomong ora nek komane ngalahne mercon ya. Perlu dipahami dan dipersiapkan. Apa?
bahwa jika Anda menikah, tandane awakmu siap orang duwe duit. Lah wong direwangi nyambut gawe budal esuk mulai sore kok iso ora di duit iki lho. Karena uang suami adalah uang istri. Lah nek carane ngono ya bubrahne tatanan lho. Sementara uang istri yang dipakai suami adalah hutang. Lah wong rabi pengene urip bahagia lho. Lah kok malah menderita. Mending ra rabi. Anja. Sampean ki yo ngono. Wis seru nek aku gak duwe apa-apa. Kok sik mok kon adol-adol. Enenge yo barang sumu iki. Mosok yo arepe tak dol tenan. Sidane dikepruk ibu bojoku. Lah iya karo dene adol ngono kuwi ya arepe sak nggon-nggon. Wis enek pasare khusus, padane bakul sego goreng turut pinggir dalan. Beh, aku iki guyon Pak Don. Iya. Pak Don, tak sawang-sawang kok sampean ketok ngantuk. Tak gaekne kopi piye? Kok ya apal nek aku ora ngopi. Ya wis gak apa-apa gaekne kono. Sing kental aja legi-legi aja pahit-pahit. Lah ya ngono. Aja mecucu ae. Dadi Bang Percet iki kudu senyum saithik ben ketok gantenge. Dadi nasabah barang ki yo tertarik karo sampean. Wis to tenang ae. Sok minggu ngarep tak